opo lali kowe karo aku dan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kuwi melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki jerone kota. Tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang seksi tresno tukang suci kembali matahari ya seberasa Kesha audio terima kasih Pak Obon asik. terima kasih wujud tali sagotange saikine lako ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki regane nemewu dik kuwi wujud katresnanku jare kowe lelu aku lah kok mlayu kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang Ronku goleki tali kotang ayo dik digasno pokoke iki meseline aku ndoreke Mergo peperang-perangake aku dijodohi malah karo wong kae wis cukup bangsa ngene wae adik sapa iki tukang mas angkong basuki aku ora pegawai yen Gusti nyomparengake mesti bali tali kotang iki dik tak simpen tekane pati tali kotang seksi tresno dan suci tali kotang seksi tresno tukang suci terima kasih mas sudah Terima kasih banyak matur sembah suwun dari